Landaan. Silca kesini sama siapa? Sama mama. Sama mama. Papanya? Papa Ayah, bapak. tidur di makam. Oh, tidur di makam kamu, masya Allah. Tidur di makam. Maaf ya, ya nak ya. Ya nggak apa-apa. Apa ndak tahu? Berarti udah dipanggil Allah ya. Iya. Udah lama. Waktu itu Silca kelas berapa? Kenaikan kelas 1. Oh, kenaikan kelas 1. Silca masih punya adik? Enggak. Kakak? Punya. Berapa kakaknya? 1. Cowok apa cewek? Cewek. Oh, berarti sama-sama cewek? Iya. Namanya siapa? Mbak Titin. Mbak Titin? Iya. Berarti anaknya mama sama ayah ya kamu dulu manggilnya? Papa. Papa? Ya. Tapi kakak itu ayahnya beda-beda. Oh, ayahnya beda-beda. Kakakmu itu beda ayah? Ya. Oh. Sama ibu. Sama ibu, satu ibu. Berarti kakak Titin itu beda ayah sama Silca. Ya. Oh, yang ayahnya Kak Titin masih ada? Masih ada? Ya. Kakak Titin itu beda ayah sama Silca. Ya. Ya. Oh, berarti ibumu laris, nak. Jadi mamamu namanya siapa tadi? Suharti. Mama Suharti. Sekarang udah punya papa lagi belum? Belum. Pengen punya papa baru nggak? Nggak mau. Kok nggak mau? Kenapa nggak mau? Biar setia. Biar apa? Biar setia. Kamu sekolahnya kelas berapa sih? Kelas 4A. Kelas di 4A SDIT. di SDIT. Biar yang nganter sekolah siapa? Berangkat sendiri apa diantar? Diantar sama orang. Kok Titip. Oh, dititipkan nama orang. Ya, soalnya anaknya juga di sana. Oh, sekolahnya. anaknya sekolahnya di SDIT sama kayak Silca. Ya. Berarti Silca bareng sama itu kalau ke sekolah. Pulangnya juga bareng. Ya, kalau les itu nggak bareng. Kalau lesnya wajib itu bareng. Kalau nggak bareng yang jemput siapa biasanya? Kakak atau nggak mama. Oh, kakak. Kalau nggak mama. Nggak apa-apa, pinter ya sekolahnya ya. Kamu pengen punya adik nggak? Enggak. Hah? Enggak. Lucu loh kalau punya adik itu. Pengen punya adik nggak? Hah? Kenapa nggak pengen? Nanti juga Harus harus apa? itu nyari papa baru. Oh, kalau pengen punya adik harus nyari papa baru. Kan ada papa poniran. Oh, pinter kamu. Ngaji Qurannya udah sampai juz berapa? Oh, masih juz 30. Ini Silca mau pidato. Ya. Judulnya apa? Memuliakan anak yatim. Memuliakan anak yatim. Terus yang ngajari Silca pidato siapa? Kakak. Kakak. Sekarang kakaknya datang enggak? Enggak. Kemana? Di rumah. Ngapain? Meramut anaknya sama ngaji. Oh, ngeramut anaknya sama ngajar ngaji kakaknya. Oh, udah nikah kakaknya, kakak Titin. Oh, ya udah, ayo sekarang Silca pidato dulu. Apa pengen denger? Ayo agak dideketin mic-nya sayang. Nah, yuk. Temannya keriling bernama Popo, ingin berperang lawan Baruto. Buat hadirin yang merasa kepo, mari mendengarkan saya berpidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang terhormat Kiai Haji Anwar Zaid yang dirahmati Allah. Orangnya mana? Di samping. Oh, di samping endi? Oh, ya udah, nanti tak sampaikan orangnya. Yang terhormat Kepala Desa Jatimelerak beserta jajarannya. Oh, ini desanya Jatimelerak. Iya. Loh, tadi kok ngomongnya panjen-panjen? Oh alah, sungkan, malu karena namanya desanya Melerek.
Ya udah lanjut sayang, itu Pak Lurahnya di sana itu. Terus. Yang terhormat Bapak Babinsa berserta jajarannya, serta hadirin yang berbahagia karena bisa bertemu Abah Anza. Banget bahagianya. Bahagia karena bisa bertemu Abah Anza, juga bertemu sama Silca. Yuk lanjut sayang. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan hari ini bisa berkumpul dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tetap terlimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum acara dimulai, marilah kita membaca surat Al-Fatihah. Illa hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Berdirinya saya di sini, saya akan menyampaikan sebuah pidato yang berjudul memuliakan anak yatim. Seringkali kita mendengar anak yatim di kehidupan kita. Anak yatim adalah anak kecil yang belum balik atau belum dewasa, yang sudah tidak mempunyai ayah. Anak yatim bukanlah seseorang yang berbeda dari kita semua. Ia memiliki hati nurani dan memerlukan kasih sayang, serta membutuhkan sesama. Maka dari itu sudah seharusnya bagi kita untuk menyayangi anak yatim. Walau bagaimanapun ia adalah saudara kita yang harus kita kasihi, sayangi, memberi makan dan minum, serta mensedekahkan sebagian harta kita kepada anak yatim. Aktivitas sedekah di panti asuhan tidak membuat harta kita semakin berkurang, melainkan sebaliknya. Sedekah itu membuat harta kita semakin bertambah dan menjadikan kita seseorang yang terhindar dari panasnya api neraka. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sedekah dengan nilai berapapun dapat menjauhkan kita dari api neraka. Semakin banyak sedekah yang kita lakukan, semakin jauh pula jarak dari pintu neraka. Adapun 10 keutamaan menyantuni dan memuliakan anak yatim, yaitu dijamin masuk surga. Siapa yang tak mau masuk surga? Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik yang mau masuk surga angkat tangan. Aku ya iya pengen masuk surga. Pak Lurah gak pengen, Pak Lurah. Pengen aku, Silca, pengen. Aku masuk duluan aku. Duluan aku. Udah. Yang pengen masuk surga angkat tangan. Udah lanjut. Pasti semuanya mau kan? Siapa juga yang gak mau masuk surga? Iya kan? Betul kan? Betul. Katanya Upin dan Ipin, betul betul betul. Betul betul betul. Lanjut. Tujuan hidup kita di dunia ini adalah untuk mempersiapkan bekal agar bisa meraih ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul menjanjikan hal ini dalam salah satu hadisnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang-orang yang memelihara anak yatim di antara umat muslimin, memberikan mereka makan dan minum, pasti Allah akan memasukkannya ke dalam surga, kecuali ia melakukan dosa yang tidak bisa diampuni. Hadis riwayat Tirmidzi dari Ibnu Abbas. Yang kedua, mendapatkan pertolongan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita mengalami kesulitan, kita berharap ada seseorang yang akan membantu kita. Dengan menyantuni dan memuliakan anak yatim, kita akan mendapatkan pertolongan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah akan menolong hambanya selama hamba itu menolong saudaranya. Hadis riwayat Muslim dan Az-Zabus Sunnah dari Abu Hurairah. Yang ketiga, terhindar dari siksa, tak seperti di dunia. Siksaan di akhirat begitu pedih dan menyakitkan. Tentu saja kita berdoa agar tidak mendapatkan siksa tersebut. Dengan menyantuni dan memuliakan anak yatim, kita dapat terhindar dari siksaan di hari akhir. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwa Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, demi yang mengutusku dengan hak, Allah tidak akan menyiksa pada hari kiamat nanti. Orang-orang yang menyayangi anak yatim lemah lembut pembicaraan dengannya, serta menyayangi keyatiman dan kelemahannya. Hadis riwayat Tubruni dari Abu Hurairah. Yang keempat, dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di surga. Yang kelima, diberi gelar abarar itu taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keenam, yaitu terhindar dari cap pendusta agama. Yang ketujuh, dilembutkan hatinya. Yang kedelapan, mendapatkan pahala. Yang kesembilan, mendapatkan banyak kebaikan. Dan yang kesepuluh, berinvestasi amal untuk di akhirat. Para hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah, perkenankanlah saya untuk mengajak bersalawat bersama. Ayo salawat bersama, ayo. Semoga salawat ini memberikan kita syafaat yaumil akhir. Amin. Oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayo. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah Ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah Ala Yasin Habibillah. Tawassalna Wes. bismillah. Sudah. Satu kali lagi. Satu kali lagi. Terakhir penutupan, sekarang penutupan. Wa kulli mujahid Hidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Ya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Dan tak lupa kami ucapkan terima kasih yang punya hajat, Bapak Saji dan Ibu Sukamah, Kok apal yang kamu? telah menghadirkan. Kok apal kamu? Kamu dibilangin siapa kalau yang punya hajat ngaku eleran baca? Bapak Sajid sama Ibu Sukama. Kamu dikasih tahu siapa? Kakak. Oh kakak. Terima kasih kepada sahibul hajah, Bapak Saji sama Ibu Sukama. Terus Yang telah menghadirkan Kiai Haji Anwar Zaid di desa Jatimlerek. Semoga pernikahan kakak Aris dan kakak tak pikir pernikahan mama. Semoga pernikahan kakak Aris dan kakak Kristina semoga menjadi keluarga yang sakinah, wamadah, warahmah, mempunyai keturunan yang soleh-solehah dan menghafal Al-Quran. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Saya akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridul wa inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pinter kamu. Rumahnya mana tadi sayang Silsa?
Pelabuhan. Pelabuhan. Enggak tahu saya kalau Silca anak yatim. Abah minta maaf ya. Abah dulu pernah lihat kalau aku pernah naik. Di mana? Di Kepondoko. Kepondoko? Ya. Udah pernah? Udah. Apa kok lupa? Udah lama. Udah lama? Ya. Udah dapat sarung waktu itu sama Dada? Udah. Bener? Udah. Dapat sangu? Ya. Dikasih berapa sama Abah? 50. Masa? Gak mungkin Abah ngasih cuma 50. Tapi kan Abah belum tahu kalau saya anak yatim. Abah belum tahu kalau Silca anak yatim. Waktu itu Silca tampil apa kok? Enggak sampai tampil? Sampai. Tampil apa? Hafalan. Hafalan apa Silca waktu itu? An-Naba sama Al-Insyiqaq. An-Naba sama Al-Insyiqaq? Iya. Masa sih cuma dikasih 50 sama Abah? Iya. Masa Abah lupa? Ya lupa lah. Poniran tak kayak 200 kok. Masa Silca cuma dikasih 50 sama Abah? Lupa Abah. Bener lupa Abah. Enggak tahu Abah. Maaf ya Silca ya. Nanti Silca kalau mau mondok di tempatnya Abah. Memang mau. Memang mau. Memang pengennya mondok di tempatnya Abah. Katanya Abah kalau anak yatim digratis. Iya memang. Yang enggak yatim aja gratis semua Silca. Yang enggak yatim gratis semua. Meskipun enggak yatim kalau di tempatnya Abah gratis. Yang yatim itu malah insya Allah tiap bulan ada uang saku untuk mereka. Kalau yatim semuanya total. Yang enggak yatim aja kok Silca, mondoknya enggak bayar, kitab-kitabnya juga dikasih, makan juga dikasih, seragam sekolah juga dikasih, SPP sekolah juga enggak bayar, cuman bayar SPP sama LKS sama ujian aja. Itu yang masih punya orang tua lengkap. Yang yatim enggak bayar. Seneng aku nanti kalau sekarang udah ya hampir 700-an yang yatim. Kalau total 2.500-an. Ya Silca, sekarang tak kasih sarung lagi. Enggak apa-apa. Nah ini sarung mangga. Ayo kata-kata ayo. Sarung cap mangga, sarungnya dikasih Abah Anza. Heh, Pak Poniran meringis. Sampeyan gak melu maca kaya ngono. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Ini sarungnya. Hatur suwun. Nggih, sami-sami. Tak kasih. Gantinya yang tahun kemarin. Oh nggih. Makasih. Sama-sama. 200 masa kalah sama Pak Poniran. Suwun. Enggak tambahi lagi kamu Silca. Semoga Abah Anza diberi rezeki yang berlimpah. Amin. Sehat walafiat. Panjang umur. Selamat dunia akhirat. Amin. Wes matur suwun, matur suwun. Udah dulu ya sayang ya. Ya. Yatim piatu Bukan yatim piatu Abah. Hah? Anak yatim Abah. Apa? Anak yatim bukan anak yatim piatu. Oh anaknya yatim bukan piatu. Iya ibumu belum. Apa itu nyanyi nggak ada hubungannya sama Silca. Cuma yatim kan piatunya enggak katanya. Piatunya belum. Cah pinter ya anak pinter iki. Pinter ya sayang ya. Nanti sekolah yang sungguh-sungguh, belajar yang rajin, ngaji yang rajin. Nanti Silca jadi anak solihah. Amin. Zaman umpama ngerti no rebutan karo dulur. Aku wae sing ngramut emak. Ya enggak aku wae. Ha iso melak aku ngono. Sangingane sampean gak ngerti barokah, gak ngerti ganjarane. Halo. Ayo dipentingno wong tuwa. Sampeyan nek dieloki karo ibuke sampean ngono, ibuke sampean gekno kamar sing amba, spring bed sing larang. Kayak ono AC. Jero ono TV-ne. Ono kulkase. Kamar mandi di dalam. Kayak pewangi pengharum ruangan. Nek perlu ono bupete, ono sofae. Sampeyan nggih kamar cilik-cilik ae gak apa-apa.
Zaman gak usah kasur ya selemekan kerdus ngono ae. Iku jenenge mentingno wong tuwa. Enggak nek wong panjen. Kamare dhewe wombo apik. Ibuke dikekno kamar cuwilikno pinggir pawon pinggire kandang pitik. Wonten apa mboten? Ana lha iku wonge kudung coklat iku wonge. Halah atik ndingkluk gayane. Ngono ibuke sik diploro, dikon adang, dikon momong putu. Kon jaga omah. Ngono kok pengen urip enak. Halo? Enten mboten sing ngoten niku. Terusno lek pengen puret uripmu. Nek wong tuaku jimat nang. Mbok gak direken aku ngomong kok. Pentingno wong tua timbang awake. Saman misalnya dijak budal umroh karo bojo sampean. Ngono sampean nang ngomong ngene, ya. Saman ngejak aku umroh ngono ku. Ibu sampean jak tagak. Maksudnya ibuku ya mara tuwa wedok sampean ngono. Ibu sampean jak tagak, lek ibu sampean jak aku ya gelem ya. Lah nek ibu gak sampean jak ya, kok sampean ambek ibu ae ya aku ngalah. Ya, aku sampean kei dhuwit 500.000. Ngene iki ibu sampean kei tegak ya. Ibu sampean kei tegak, lek ibu sampean kei ya tak tampani dhuwit iki. Lah nek ibu gak sampean kei ya gak tak tampani, kekno ibu ae dhuwit iki ya. Penting ibu timbang aku. Ibu sing rambut sampean kei cilik ya, sing nyewoki sampean, sing gedhekno sampean ki cilik ibu, aku petuk sampean wis siap pakai kok. Dhuwit iki kekno ibu ae ya. Ngoten nggih? Epret. Gak percaya blas kelakuane wong panjen. Kadang kon ngrumat ibuke dhewe lho gak gelem. Ya ana sing gelem tapi syarat. Ya gak apa-apa ibu melok aku, tapi sawah kidul ya aku sing garap, wong aku sing delok ibu kok. Wonten apa mboten? Ha iku wonge keplok-keplok iku. Lha ngurmati ibuke dhewe kok njaluk upah sawah. Ibumu lek ngrumat dirimu gak ada upah. Panjen. Mulane aku balik ngomong, selawase anak gak kira iso bales budi nang wong tuwa, bales jasane wong tuwa gak kira iso. Lah wong tuwa ngrumat anak isuwe kok, anak ngrumat wong tuwa mek diluk kok. Nggih mboten? Wong tuwa siji lho iso ngrumat anak 10. Sukses anak 10 dadi wong kabeh, gak ana sing dadi cempe. Anak 10 ngrumat wong tua siji iso geger sak dulure. Wong tuane opname ning rumah sakit kate nunggoki wong tuane dhewe iso tukaran ambek dulure. Ya sampe anakku serong dina nang kene, sampean cek enake gak tau nunggoki. Rumangsamu aku gak kepengin nomah ngono ta, aku ya kepengin mule. Ya gantian aku terus ndikon nunggoki. Aku ndiko kalah-kalahan. Rong dina tok nunggoki wong tuane ning rumah sakit, iso tukaran ambek dulure. Wonten apa mboten? Iku kudu ngireng iku. Wong tua iku lho gelem genteni lorone anak. Anak gelem tak gak genteni lorone wong tua. Tak kira gelem. Halo. Wong tua duwe anak loro nek nangis nang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, anak kula panjenengan paringi sehat Gusti. Anak kula kena panjenengan paringi sehat Gusti. Kula mawon sing sakit Gusti, genteni sakite anak kula ki wong tua. Lah nek anak wong tuane loro, ya Allah Gusti, menawi badhe panjenengan pundhut ya gampelaken Gusti. Kula mboten tega ningali bapak kula. Gayahe kula mboten tega ningali bapak kula. Menawi badhe jenengan pundhut dipun gampelaken nggih Gusti. Kuwi cara singkate ndonga kan, ya Allah mugi-mugi bapak ndang game. Wong tua duwe anak loro nunggoki suwengi ora turu kok. Kula mawon Gusti sing genteni lorone anak kula. Anak kula ki ndang sehat Gusti. Kula mawon sing sakit nggih napa nggih?
Ayo saiki sampean misalnya duwe bapak pikun, gelem sampean genteni pikune. Ya Allah, bapak kula waras Gusti, kula mawon sing pikun ngono. Bu. Sampeyan umpama duwe anak cilik demam, panas, pilek, irunge buntu gak iso ambekan, kebunton umbel, diapakno? Dicucup, disedot, umbel lho dicucup, disedot. Ayo saiki ganti, ibumu umbele meler. Mak rene mak tak dilatane mak. Tak cucupe mak. Ya padahal biyen umbelmu ya dicucupi karo makmu. Balak-balik. Lah sampean kon dilat umbele makmu pisane kok gak gelem. Embo. Wes ngono ae pokoke intine lek kepengin enak uripe bahagia ayem kudu oleh ridane Allah. Lah ridane Allah iku nggone nduk nggone wong tuwa loro. Saman kudu mbungahno wong tuwa. Sapa wae? Wong tuwa iku ya man waladaka. Wong sing lairno awakmu, berarti wong tuwa kandung. Loro man zawwajaka. Wong sing ngrabekno awakmu, berarti mara tuwa. Sing ngekeki bojo lho. Padha jate dibeda-bedakno. Nek ibuke dhewe dikakeki nek mara tuane ya blas. Nek ibuke dhewe ditarterno nang gone ibuke dhewe, mara tuane ya blas. Kadang bojone iki lha ape ngekeki ibuke berarti mara tuane ngene diundat-undat ora karuan. Ya kono usungi nggone makmu kabeh kono. Usungi nggone makmu kabeh kono. Kowe nek perlu bantalmu, sarungmu barang nek disungi rono, engko bengi nang kelon karo makmu kono. Ngono ku biasane kelakuane wong wedok. Ambek mara tuane jihate kaya asu manak. Enten mboten mantu sing ambek mara tuane jihat ngoten niku. Ya mara tuane ngajong mesti jebebleh wonge mesti. Sabar, Mbah. Sampeyan lek gadah mantu ngoten niku sampeyan sabar. Gedhe ganjarane sampeyan. Tukno ae mantu sampean ngono ku. Ancene anakmu ya kalah karo bojone. Gak oleh, Bu. Mara tuwa iki hukume ya padha karo wong tuwa. Ana modele wong wedok ngono ku. Lek wong tuane dhewe dikakeki ndek apa-apa keki, ndek apa-apa keki lek mbek mara tuane ku medhit ngono modele. Ana ya wong panjen. Telu man 'allamaka. Wong sing mulangi awakmu berarti gurumu. Wong tuwa iku telu, wong tuwa kandung, mara tuwa karo guru. Kabeh wajib diapiki. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki sing nomor loro mari ngene nang wis. Kok iso lho ngene. Kowe nek pengen suwe yo ngundang dhewe to. Enake ra bondo. Kula sampean ki pengen ayem, pengen bahagia, nggih napa nggih? Ayo sampeyan akeh sapa sing pengen susah ngacung? Kana kabeh ya pengen ayem, pengen bahagia. Kebetulan ayem iku hukume wajib, bahagia itu hukume wajib, susah iku dosa. Mulane Allah pesen la takhaf wa la tahzan. Kowe aja wedi, kowe aja susah. Susah iku lara, mulane akeh wong lara-laron mergo atine ayem iku sehat. Mulane akeh wong awet sehat mergo atine urip kok dilara-lara iki lho. Nggih. Gak oleh susah, kula sampean urip gak oleh susah. Apa maneh masalah rezeki aja mamang. Janji urip duwe jatah rezeki. Kerja gak kerja pokok urip mangan-mangan. Gak tepak lek ana wong ngomong gak kerja ya gak mangan. Salah. Arek cilik-cilik lho kerja apa? Ya mangan kabeh. Ana wong lara nemen gak iso lapo-lapo ya mangan, pinggir-pinggire ya akeh jajane. Padahal dekne ya gak kerja. Pengen duwe akeh kudu kerja keras. Ya gak tepak ngono iku. Ana wong kerja keras oleh duit ya gak akeh. Ning sawah mulai isu sampai sore ngedos petentengan. Oleh duit 100.000. Ana kerjae gak keras oleh akeh, lungguh nyekel limik ambek ngoceh ngono ae.
Kula sampean uripe dikongkon ayem. Gak oleh susah. Bu. Mulane lek azan iku mesti ana hayya 'alal falah. Ayo bahagia, ayo ayem. Gopo susah, buat apa? Buat apa? Susah itu. Nah, cocok lagu gue. Di sini. Nah, ngajak seneng toh? Di sini gue di mana? Di dunia. Senang berarti di dunia hasanah. Di sana. Di sana tuh di mana? Di akhirat senang. Berarti wafil akhirati. Ngono di mana? Nggih, para gendeng-gendeng sekalian yang saya hormati. Tawak la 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 la. Tuwek iki wayahe zikir mbok diganti tawak. La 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 la. Ayo diganti Allah Allah la ilaha illallah. Loh, sampean misalnya mari nyanyi iki ya. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah mati. Oh swarga. Lah sampean Allah Allah la ilaha illallah kok. Lah sampean mari nyanyi la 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 la. Oh mati. Ayo. Salam ten ngene guru-guru TK ku. Kon genti aja lalalala. Buat apa? Lho ora nyaut Muhammadur. Kan luwih apik timbangane tralalala. Tuwek endel. Sabar jere. Iya pokoke lek ambek Abah Hamzah kudu sabar. Nek ora sabar nak mulih. Wong aku ket biyen ngaji yo ngene iki nyatane sampai saiki ya tetep laris. Malah akeh sing gayane wong-wong tiru aku. Tapi ra ngaku. Biyen aku dilokno ngaji kasar ngilok-ngilokno wong. Saiki akeh sing gayane model ngono kuwi nek ceramah. Aku bagi-bagi sarung saiki akeh sing model ngono kuwi. Aku nyeluki jamaah, takjak interaksi, takjak omong-omongan. Akeh sing tiru ngono-ngono kuwi. Nggih napa mboten? Kandhane mulane aku nek dilokno wong no I reckon you, ra ngreken dapuramu aku ngono. Aku akan menjawab dengan bukti dan prestasi. Nyatane saiki sing gampang diterima masyarakat ya sing model ngene iki kok. Niki jenenge pengajian umum ya beda karo pengajian khusus no pondok kae ya beda. Ana kitabe mbuka qalal musannif wa syarih rahimahumallahu wa nafa'anallahu bi'ulumihima wa hasyarana fi zumratihima. Mau beda lah wong pancen dituki ngono kuwi. Alah. Ya ra terima ngantuk ya buyar. Pengajiane ra penak. Mulih. Nggih mboten? Lho ngaku. Lah nek ngene iki ya ora peduli bojone gak dimasakno ya wis. Aku lebih seneng ketemu sama Abah Hamzah. Bapaknya kaliran ya bene. Sekali-kali ngono mesti alasannya. Nggih mboten? Lho ya kudu ngireng seneng ya. Pancene wong urip ku gak oleh susah kok. Rezeki dijamin karo Gusti Allah. Dikongkon seneng. Wong susah kok dosa lapok. Mergo wong susah iku sing dilakoni salah. Uang apa sing dilakoni gak salah, gak kira susah sama nangen-nangen. Uang kok sampai susah, iki pasti ono sing gak tepak uripe. Janji uripe tepak, gak ngira susah. Ayem wong uripe dikongkon ayem, lapo urip nang donya pisan disusah-susahno. Iki jenenge lara digawe. Asli Bu. Halo. Lah wis saiki ngene, kabeh wong pengen ayem, pengen bahagia. Tapi akeh sing ketipu,
akeh sing kebojok. Ndongone petang perkara iki lho. Thalabul ghina fi kasratil amwal wal ghina fil qanaah. Kabeh wong karepe pengen sugih. Sing teko ndok kene iki karepe pengen sugih iki napa mboten? Ketara. Ade ana wong ngomongin, melarat ya wis gak apa-apa, tambah enak gak akan pikiran. Ya asline wis suwe lek kepengin sugih cuma gak keturutan. Yang ngempet ketake guyang-guyu tapi kudu nyelatu wong. Kabeh wong pengen sugih, tapi akeh sing salah paham. Dikira sugih iku lek donyane akeh. Padahal mboten. Sugih iku nerima. Ati sampeyan kok iso nerima, ya mulai saat itu sampeyan sugih. Donya sak pirang-pirang, duit sak pirang-pirang, lek atine gak nerima, rumangsa kurang ae, grangsang ae, melarat iku. Donyane titik, duwite titik tapi nerima, rumangsa cukup, sugih iku. Lho mboten ancene sugih, ancene aku sering ngomong, sugihe wong melarat iku mergo nerima, melarate wong sugih mergo grangsang. Ana wong ketoke melarat kok nerima rumangsa cukup, sugih wong kuwi sejatine. Ana wong ketoke sugih, lah kok grangsang rumangsa kurang, melarat wong iku. Bu, kok kaya kudu bantah ngono sampean modele. Mulane asline sugih karo melarat iku, sugih karo melarat iku padha wae. Ya gak padha. Sing bantah ngono iku mesti wong melarat. Mesti gak terima dhek. Padha-padha tanggungane Gusti. Wong sugih tanggungane Allah, wong melarat tanggungane Allah. Bedane mek titik kok. Wong sugih iku wis nggawa dhewe, nek wong melarat sik digawakno ngono tok. Dadi wong sugih-sugih iku ya wis nggawa dhewe, mulane apa-apane akeh. Lah nek wong melarat iku sik digawakno, makane apa-apane titik. Bu, umpama iso milih ya. Umpama iso milih, sampean seneng digawakno ta seneng nggawa dhewe? Wong nek gak patek pinter yo ngono iku. Wong nek gak patek pinter senengane nggawa dhewe, brotong-brotong diusungi dhewe. Lah nek wong pinter senajan apa-apane akeh, emoh kon nggawa dhewe. Wani mbayari wong njaluk digawakno. Mulane gak ana wong pinter kok brotong-brotong mikul bongkotan. Nyeret gledekan. Gak ana wong pinter emape digawakno kok. Kacamata lek ana sing gawakno lek wong pinter. Lho, sing senengane gotong-gotong wong goblok-goblok. Lha sampean gak ngandel nek ana rombongan ziarah Wali Songo ngono kok numpak bis, wong pinter-pinter ya paling ya nggo ATM ngono iki slempetno dompet. Wis gak nggo apa-apa, mau kon brotong-brotong. Lah nek wong goblok, nggawa rantang, nggawa tremos. Bisa mbontot sego. Halo, ketara goblok ngono ku. Ya Allah, ya Allah. Halo. Ayo milih nggawa dhewe ta milih digawakno? Kok gak kompak sampean lu seneng nggawa dhewe ta seneng digawakno? Seneng nggawa dhewe. Goblok. Wong kok seneng brotong-brotong. Ya enteng digawakno. Sembuh pancene ngeyel wong kene kok. Mbok. Mbok. Rezekine Allah sing dikeno sampean niku sik titik sikan, akeh sing gorong dikekno. Sing dikekno sampean niku sik uji coba. Cocok tak gak, lek cocok ya diterusno, lek gak cocok ya prei wong uji coba. Mulane sampean lek oleh rezeki aja nek nontok akeh titike. Titik ayo wis wong uji coba iku. Contoh iku sikan. Contoh kan gak kudu akeh sih. Bakul genteng nawakno contoh, mosok 3 truk digawa kabeh. Ya genteng 1 2 nek cukup wong contoh. Saman dikai rezeki iku contoh. Ki lho contone cocok ta gak? Lah nek sampean nggih ya Allah cocok, diterusno ambek Gusti Allah, ditambahi terus jenenge syukur. Mulane Allah dawuh la in syakartum
la azidannakum. Awakmu tak kei rezeki kok cocok, awakmu syukur seneng tak tambahi. Lah nek awakmu kok ngene gak cocok, prei. Wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Mulane sampeyan nek oleh rezeki nang senengo disyukuri, alhamdulillah. Nang atimu karo lesanmu ngomong cocok, ya Allah Gusti kula seneng, cocok, ngono mesti ditambahi karo Gusti Allah. Paham? Paham? Bu, sampean gaekno jajan anak sampean. Ngoyo wis anek gaekno kok. Bareng jajane dadi, terus sampean kekno anak sampean cocok, anak sampean seneng ambek jajan niku. Jajane entek sampean gaekno melih napa mboten? Ya nggih wong cocok kok. Terus sampean gaekno jajan anak sampean wis polahe sampean lho gak karuan wis ngoyo. Bareng dikekno anak sampean gak seneng, gak cocok, gak dipangan diora tarik diguwaki. Ngono ku sampean gaekno melih napa mboten? Ya enggak, Gusti Allah ya ngono. Sampeyan dikai rezeki kok cocok Gusti kula niki seneng, dikai terus sampai Gusti Allah. Lah kok sampean, lah kok ngene. Sawah sakmu nambane kok hasilnya mau sakmene. Lah regane kaya murah, lah kok oleh dhuwit sakmene. Berarti gak cocok prei. Paham? Aku saiki takon jawab sing banter, Bu. Bu. Sampeyan oleh bojone sampean niku cocok napa mboten? Lah ngono, heeh. Cocok. Nek wis ngono aja meneng ae sampean ngomongno. Pak, cocok. Cocok kok, Pak. Aku seneng, cocok. Mesti ditambahi sampean. Lah nek sampean nek ngomong wis gak cocok blas. Tiwas ngenteni suwe tambah lara kabeh. Wis gak cocok prei. Iki mesti pikiranmu orang genahi mesti. Halo, guyumu lo ketara gak enak ngono. Cocok mboten sampean oleh bojo sampean niku. Lah ngono wis, nah ngomong kok mari ngene. Cocok. Ditambahi sampean. Ya apa-apane kok. Sampeyan dikai dhuwit. Alhamdulillah, cocok. Engko bojomu sak duwene dikekno. Lah sampean biasa lek dikeki dhuwit kok. Lah kok goriki. Oleh piro sampean? Kok mbeken aku ngene tok lho piro? Mbeke apa duwike he? Mbeke apa? Lho sing polah petentengane wong lanang kok kowe sing ngomeng, kowe sing urus-urus lho. Sampeyan iki ora melok kerja, ora melok petentengan, penghasilane wong lanang kok mbok urus. Lah kok goriki? Liyane mbeke apa? Duwike mbeke apa wae? He? Mbeke apa wae? Lah ya urusane wong lanang to sing petentengan wong lanang, sing lara wong lanang. Lah apa mbok urus? He? Waras tak gak sampean niku? Gak melu gelek, gak melu lara ngurus. Delon bojomu iki nganti kaya ula dumung rupane. Wong wedok iki gak patek waras kok. Pikiran ta, bojomu kerja sampai gegere meh bungkuk. Nemeling-meling kaya plastik kresek nek lenga kletik ngono. Oleh dhuwit mbok rampok kabeh ngono. Hei. Rungono apa rampok? Kono ku sing lanang ya manut ae. Kewajiban apa? Aku heran aku mikir wong wedok, heran aku. Gak tekan aku mikir. Lah sing lanang kerja gak karuan polahe. Sampai diwangi gering-gering, ngreges ngruguh bengi-bengi. Noleh dhuwit kok iso dikekno wong wedok kabeh. Dijaluk kabeh ambek wong wedok dikekno. Goblok. Aja atek guyu kelakuanmu yang ngono iku kok. Ya Allah. Wong wedok imbuh ya apa ngono karepe aku ya ora tekan. Digawe apa ae dhuwit, gawe apa ae dhuwit. Ngono sing lanang ya iso karek urip matane tok ketip. Lah ya urusanmu sing golek dhuwit sampean lho, Pak. Nah apa kok wedi ambek wong wedok? Ngene iki asli mek ngomong tok asline.
Apa pengalaman? Ngawur. Pokoknya sing akeh syukure. Akeh syukure engko ditambahi ambek Gusti Allah. Syukur iku ridho nrimo, nggih. Aja ngersula. Ayo ngapunten. Wong kene wong panjen uripe akeh ndi? Syukur karo kufur. Akeh lek nrimo ta akeh lek ngersula? Akeh lek nyukuri nikmat ta akeh nek sambat? Ayo wong panjen duwite sampean iki menurut sampean wis cukup ta sik kurang? Kurang piro ngomong sing cetha. Ayo ngomong sing cetha. Tambahi tayo gak kira ana cukupe nek potonganmu. Ngono iku sing gare uripmu gak iso ayem. Wis salah opo ae kapan disyukuri? Ayem bahagia. Omah nek disyukuri, alhamdulillah wis iso duwe omah. Ngono. Alhamdulillah wis gak kodanan, gak kepanasan. Lah nek gak disyukuri, ya bener duwe omah. Tapi durung iso mlafon, urung ana keramike. Gak ana kulkase. Nah ayemmu kapan terusan? Halo? Mangan yang ngono Bu, kapan disyukuri? Nikmat, ayem, bahagia. Walaupun mangane sederhana. Mek sego karo sambel kecap tok plus sate. Wis nikmate ra karuan kuwi. Cerewet. Bantah ae diomongi. Bojo yang ngono Bu lek disyukuri nikmat bahagia. Sama nek ra ngandel engko bengi ya. Pas bojomu turu kan lampune peteng. Senteren nganggo HP. Wes nang diurut kon dhuwur mengisor. Apa maneh turune mbek mangap ngono kae. Senter HP ngono. Engko mesti tumbuh rasa syukur. Alhamdulillah. Ya Allah. Aku kok duwe ingon-ingon ngene ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Engko sampean mesti tumbuh rasa sayang sampean. Pak. Sampai kaya ngene lek membelani aku. Ngono lho. Biyen ya gagah ngono. Kenceng nang kuat. Saiki melung kriso kaya terenggiling. Disyukuri. Nggih. Mulane sama nyawang aku ngene iki gak apa-apa. Tapi aja atik duwe pikiran sing aneh-aneh. Kuwatir engko gara-gara nyawang aku terus sampean gak syukur nang bojomu. Nyawangi karo mbayangno, bojoku kok gak ganteng kaya iku sih. Lah ngono kok gak oleh. GR kok bontene ket mau ayo. Tambah dekne manggon ngarep ya, aku kepengin cidik, kepengin manggon ngarep. Adek ngilokno GR. Wek. Ora melok ngundang kok cerewet aja. Lha kaya wis suwe. Ancane wong wedok ini kadung kenakan terus mau wis ngono iku. Modele kok. Nomor loro rungokno, nang ngajak terus. Talabur raha fil ladzat war raha talabur raha fi kasratil amal war raha fil iqtisad. Kabeh wong iki kepengin uripe enak enteng. Sapa sing kepengin abot? Kabeh pengen enteng. Lah akeh sing salah paham. Rumangsane enteng iku lek akeh bisnisan, akeh usaha, akeh penggawean. Mulane ana sing ngomong, "Dek, ngene iki cara duwe sawah 5 hektar no ya enteng urip." Rumangsane sawahe tambah amba uripe tambah enteng. Padahal mboten. Sawah tambah amba uripe tambah abot. Lho delokon. Wong sing sawahe amba-amba ya 20 hektar nek digarap dhewe. Delok, rupane nganti kaya galengan nek perkara sawah. Lho nggih napa mboten? Tambah abot.
Enek wong ngono, duwe sapi 5 ya. Kowe kate besar ngono kok didol. Sapi siji lho bathine 5 juta. Seneng kok. Sapi 5 oleh bathil 20 juta. Ngono ki lek ngomong tanggane. Ya Allah, Mbak, ngene iki cara ndek sapi 15 ya enteng uripe. Sapi siji bathil 5 juta. Lah sapi 15 gak ya karek ngitung ngono. Rumangsane nek sapine tambah akeh tambah enteng. Ya tambah abot. Deloken sing sapine akeh di rumah dhewe. Ganteng sapine timbang wonge. Lho isu wis ngedusi sapi wonge rong beratus. Sapine yang mulus resik. Wonge yang jelebut kok. Nemangkak-mangkak piye ngono wonge modele. Sama nek kepengen urip enteng ayem, hiduplah sederhana. Uripo apa anane, aja ngoyo, moh ra banter, aja ngoyo, aja neka, aja ongso, apa anane sedengan kok lak enteng uripmu. Lho tenan. Saman misale nek bowo ering-ering kemanten, yuk gaya klambi sing apik, Bu. Tapi yo sedengan ae. Gak perlu tas nyeleh, kodong nyeleh, sandal nyeleh. Gak kira ayem sampean. Ngono lho. Nduk acara keliyane do guyu ngono. Sampeyan yo ndingklu ae ngono. Ditakoni sebelahe, "Lha apa sih Mbak kok meneng ae?" "Ya apa tase dinteni wonge." Lho sampean ngoyong-ngoyong ngono ku lho sampean kate ngalahno sapa, wedi kalah karo sapa, wong barang ra cetha kok mbok lakoni. Wis apa anane ngono lho, gak usah menggaya. Halo. Sampean duwe gawe, mbok mantu mbok nyunatno, ya wis sedengan ngono ae lho. Kaya iki sewedengan iki. Sewedengan Pak Saji, Bu Sukamah sewedengan. Nanti gawe mantu nazar, sholawatan, mbok pengajian, sedengan, enteng. Enteng ya panggung ya mek sakmene. Wong karpet wis wamoh ngene sing digelar. Enteng, ada sing ditekano ya grup sholawat gak terkenal blas ini. Enteng. Wis ngono. Mulane ket mau gak tak sebut blas kenaan ku ndak viral. Wong biasane lek mari tak sebut terus viral. Wek. Enteng sedengan soalnya ngono lho. Bener ngene iki. Lho timbangane misale ngowoyo nekano dangdutan, terus artis ibu kota. Duit ratusan juta ngono kae gak ono manfaate. Malah ngerusak omah, ngerusak tanduran, akeh tawuran. Nggih napa mboten? Lah nek ngene iki ana ta tawuran antar grup sholawat? Gak ono. Aku gurung tau weruh. Grup sholawat yang tutuk-tutukan bas ini ya kurang tahu roh aku. Ngene iki dengan karuan manfaat. Ngono lho. Saiki ya ana wong sugih duwe gawe nang gayane kaya wong melarat, ya ketok medhite. Ya dirasani wong sak desa, wong nek meleki ya ngono iku. Wong sugih kok slametan berkat gepeng. Mosok lawone ndok poyo disigar dadi papat. Paling wong iku entute diwadahi botol disedot meneh paling ngono. Daleme putrane kalian daleme jenengan mboten tebih to. Celak. Celak. Pepet-pepetan. Mboten kula ten bustran kula tentang itu. Oh, beda dukuan. Inilah nasib Pak. Monggo biyen leh mong putrane gak karo-karuan. Bareng wis sepuh nek ceramah kula mboten. Nembe niki. Nembe niki. Biasane ten pundi lek mirene? Ten radio-radio. Ten radio sering juga. Oh, nek ten radio sering. HP. Mboten kagungan HP. Oh, iya mboten kagungan. Aku lali aku. Lha ngene diparingi yo gak iso mengoperasikan malah bingung kok pas dicekel. Nah, 700. Matur nuwun ya. Nggih. Matur nuwun le jere. Nggih, Mbah, nggih. Nggih. Nggih.
Matur nuwun mboten mulih. Nggih, aku lagi iki diceluk ele. Nggih, kula tambahi 50. Matur nuwun malih saiki. Lene ganti. Lah nek ping pindho kan lele. Damel napa mangke ya trane? Damel nggih damel anu napa niku? Tumbas napa-napa ngoten niku. Oh, damel tumbas napa-napa. Nggih blanja-blanja ngoten napa? Lah nggih biasane jenengan blonjo napa mawon? Biasane kula blanja niku nggih napa niku nggih brambang bawang ngoten niku. Lah brambang bawang terus sing masak sinten? Ya kula. Hah? Ya kula. Berarti jenengan blonjo brambang bawang jenengan terne ten gene putrane. Nggih. Masya Allah dimodali ya putrane. Blonjo dhewe ngono kok jere gak tau no toko, gak tau no warung. Lah kok blonjo brambang bawang nek blonjo ten pundi? Beda Pak, tuku kali warung niku panganan, nek tuku niku napa bahan masak. Oh, nek warung panganan, nek toko bahan masak. Ya berarti aku sing goblok berarti. Nggih. Nggih. Jenengan nek salat jamaah napa mboten? Biasane. Kadang-kadang jamaah, kadang-kadang sendiriyo. Kadang-kadang jamaah, kadang-kadang ten griya. Sing sering jamaah napa maghrib karo isya? Maghrib. Maghrib, kadang-kadang ten griya. Tapi yo piyambakan niku kula sing kepikiran. Pikiran apa? Ya misale bengi-bengi jenengan badhe salat dalu, ten jeding wudu terus kebreset ngoten no. Ya mugi-mugi sampun kebreset. Kula niku kepikirane lak ngoten. Kula panjenengan gadah pikiran ngoten kula. Oh, matur nuwun, aku ndek pikiran ngene iki matur nuwun. Keringetan. Pun kula tambahi melih 50. Pun. Nggih, kula pangapunten kula remen jenengan ngaji, jenengan salate jamaah kadang-kadang. Timbang bojomu ora tau ayo. Kaya apik iki kadang-kadang jujur iki. Nggih Pak Poniran nggih. Jujur senajan ra ndek bojo tetep tahes. Pun matur suwun. Nggih. Nggih. Kalih panjenengan nggih. Nggih mugi-mugi dados acara barokah. Amin. Heeh. Nggih, matur suwun nggih. Assalam warahmatullah. Lho. Nggih, matur suwun. Aku diceluk ele kok. Atos-atos tolong dibantu, Mbak, tolong dibantu nggih. Nggih. Lah. Piye ngene iki? Ya Allah. Sing rondo ngacung, sing rondo. Sapa ngerti engko jodoh karo Pak Poniran? Ya wis gak enak. Ya wis gak enak. Kamu mau tampil apa? Oh sini ya, mau pidato sini, enak. Lewat situ nak, hati-hati nggih. Ayo, nggih. Halo. Ayo, mic-nya dipegang sayang. Ayo salam dulu ke jamaah. Salam. Mic-nya dideketin. Assalamualaikum. Temannya Kriling bernama Popo. Sebentar. Pidatonya nanti, kenalan dulu. Oh, deketin mic-nya. Ini mic-nya kalau nggak dideketin ke mulut, nggak keluar suaranya nak, karena soundnya terlalu bagus.
Harus dipetkan gini, kalau perlu agak diemplok sedikit ya. Kamu namanya siapa? Silca Harkusuma. Panggilannya? Silca. Soca. Silca. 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 Kamu tahu namanya nenekmu siapa? Tahu. Mbah Putri, nenek siapa namanya? Ayo. Simo. Hah? Simo. Siapa? Simo. Simo. Loh. Mbah wedok lo Simo. Tiba putu Silca. Mbah Kakung, kakek siapa namanya? Mbah Sipan. Mbah Sipan. Oh, kakeknya Mbah Sipan. Putune Silca. Kamu rumahnya mana? Pelabuhan. Oh, pelabuhan. Biasanya pelabuhan. Biasanya pelabuhan. Kecamatannya? Kecamatan Landaan. Landaan. Silca kesini sama siapa? Sama mama. Sama mama. Papanya? Papa Ayah, bapak. tidur di makam. Oh, tidur di makam kamu, masya Allah. Tidur di makam. Maaf ya, ya nak ya. Ya nggak apa-apa. Apa ndak tahu? Berarti udah dipanggil Allah ya. Iya. Udah lama. Waktu itu Silca kelas berapa? Kenaikan kelas 1. Oh, kenaikan kelas 1. Silca masih punya adik? Enggak. Enggak. Kakak Punya. berapa kakaknya? 1. Cowok apa cewek? Cewek. Oh, berarti sama-sama cewek. Iya. Namanya siapa? Mbak Titin. Mbak Titin. Ya. Berarti anaknya mama sama ayah ya kamu dulu manggilnya? Papa. Papa. Ya. Tapi kakak itu ayahnya beda-beda. Oh, ayahnya beda-beda. Kakakmu itu beda ayah. Ya. Oh. Sama ibu. Sama ibu, satu ibu. Berarti Kak Titin, kakak Titin itu beda ayah sama Silca. Ya. Oh, yang ayahnya Kak Titin masih ada? Masih ada? Ya. Kak Titin, kakak Titin itu beda ayah sama Silca. Ya. Ya. Oh, berarti ibumu laris nak. Jadi mamamu namanya siapa tadi? Suharti. Mama Suharti. Sekarang udah punya papa lagi belum? Belum. Pengen punya papa baru nggak? Nggak mau. Kok nggak mau? Kenapa nggak mau? Biar setia. Biar apa? Biar setia. Kamu sekolahnya kelas berapa sih? Kelas 4A. Kelas di 4A SDIT. di SDIT. Biar yang nganter sekolah siapa? Berangkat sendiri apa diantar? Diantar sama orang. Kok sama- Titip. Oh, dititipkan nama orang. Ya, soalnya anaknya juga di sana Oh, sekolah. anaknya sekolahnya di SDIT sama kayak Silca. Ya. Berarti Silca bareng sama itu kalau ke sekolah. Pulangnya juga bareng. Ya, kalau les itu nggak bareng, kalau lesnya wajib itu bareng. Kalau nggak bareng yang jemput siapa biasanya? Kakak atau nggak mama. Oh, kakak, kalau nggak mama. Nggak apa-apa, pinter ya sekolahnya ya. Kamu pengen punya adik nggak? Enggak. Hah? Enggak. Lucu loh kalau punya adik itu. Pengen punya adik nggak? Hah? Kenapa nggak pengen? Nanti juga Harus harus apa? itu nyari papa baru. Oh, kalau pengen punya adik harus nyari papa baru. Kan ada papa poniran. Oh, pinter kamu. Ngaji Qurannya udah sampai juz berapa? Oh, masih juz 30. Ini Silca mau pidato. Ya, Judulnya apa? memuliakan anak yatim. Memuliakan anak yatim. Terus yang ngajari Silca pidato siapa? Kakak. Kakak. Sekarang kakaknya datang enggak? Enggak. Kemana? Di rumah. Ngapain? Meramut anaknya sama ngaji. Oh, ngeramut anaknya sama ngajar ngaji kakaknya. Oh, udah nikah kakaknya, kakak Titin. Oh, ya udah, ayo sekarang Silca pidato dulu. Apa pengen denger? Ayo agak dideketin mic-nya sayang. Nah, yuk. Temannya Kriling bernama Popo ingin berperang lawan Baruto. Buat hadirin yang merasa kepo,
Mari mendengarkan saya berpidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang terhormat Kiai Haji Anwar Zaid yang dirahmati Allah. Orangnya mana? Di samping. Oh, di samping endi? Oh ya udah, nanti tak sampaikan orangnya. Yang terhormat Kepala Desa Jati Melerek beserta jajarannya. Oh, ini desanya Jati Melerek. Iya. Lah tadi kok ngomongnya panjen-panjen. Oh alah, sungkan, malu karena namanya desanya Melerek. Ya udah lanjut sayang, itu Pak Lurahnya di sana itu. Terus. Yang terhormat Bapak Babinsa beserta jajarannya, serta hadirin yang berbahagia karena bisa bertemu Abah Anza. Banget bahagianya. Bahagia karena bisa bertemu Abah Anza, juga bertemu sama Silca. Yuk lanjut sayang. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan hari ini bisa berkumpul dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tetap terlimpah curahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum acara dimulai, marilah kita membaca surat Al-Fatihah. Illa hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Berdirinya saya di sini, saya akan menyampaikan sebuah pidato yang berjudul memuliakan anak yatim. Seringkali kita mendengar anak yatim di kehidupan kita. Anak yatim adalah anak kecil yang belum balik atau belum dewasa, yang sudah tidak mempunyai ayah. Anak yatim bukanlah seseorang yang berbeda dari kita semua. Ia memiliki hati nurani dan memerlukan kasih sayang, serta membutuhkan sesama. Maka dari itu sudah seharusnya bagi kita untuk menyayangi anak yatim. Walau bagaimanapun ia adalah saudara kita, yang harus kita kasihi, sayangi, memberi makan dan minum, serta mensedekahkan sebagian harta kita kepada anak yatim. Aktivitas sedekah di panti asuhan tidak membuat harta kita semakin berkurang, melainkan sebaliknya. Sedekah itu membuat harta kita semakin bertambah dan menjadikan kita seseorang yang terhindar dari panasnya api neraka. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sedekah dengan nilai berapapun dapat menjauhkan kita dari api neraka. Semakin banyak sedekah yang kita lakukan, semakin jauh pula jarak dari pintu neraka. Adapun 10 keutamaan menyantuni dan memuliakan anak yatim, yaitu dijamin masuk surga. Siapa yang tak mau masuk surga? Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik yang mau masuk surga angkat tangan. Aku ya iya pengen masuk surga. Pak Lurah gak pengen, Pak Lurah. Pengen aku, Silca, pengen. Aku masuk duluan aku. Duluan aku. Udah. Yang pengen masuk surga angkat tangan. Udah lanjut. Pasti semuanya mau kan? Siapa juga yang gak mau masuk surga? Iya kan? Betul kan? Betul. Katanya Upin dan Ipin, betul betul betul. Betul betul betul.
Ya lanjut. Tujuan hidup kita di dunia ini adalah untuk mempersiapkan bekal agar bisa meraih ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasul menjanjikan hal ini dalam salah satu hadisnya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang-orang yang memelihara anak yatim di antara umat muslimin, memberikan mereka makan dan minum, pasti Allah akan memasukkannya ke dalam surga, kecuali ia melakukan dosa yang tidak bisa diampuni. Hadis riwayat Tirmidzi dari Ibnu Abbas. Yang kedua, mendapatkan pertolongan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita mengalami kesulitan, kita berharap ada seseorang yang akan membantu kita. Dengan menyantuni dan memuliakan anak yatim, kita akan mendapatkan pertolongan langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah akan menolong hambanya selama hamba itu menolong saudaranya. Hadis riwayat Muslim dan Az-Zabus Sunnah dari Abu Hurairah. Yang ketiga, terhindar dari siksa, tak seperti di dunia. Siksaan di akhirat begitu pedih dan menyakitkan. Tentu saja kita berdoa agar tidak mendapatkan siksa tersebut. Dengan menyantuni dan memuliakan anak yatim, kita dapat terhindar dari siksaan di hari akhir. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, demi yang mengutusku dengan hak, Allah tidak akan menyiksa pada hari kiamat nanti. Orang-orang yang menyayangi anak yatim lemah lembut pembicaraan dengannya, serta menyayangi keyatiman dan kelemahannya. Hadis riwayat Tubruni dari Abu Hurairah. Yang keempat, dekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di surga. Yang kelima, diberi gelar abarar itu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang keenam, yaitu terhindar dari cap pendusta agama. Yang ketujuh, dilembutkan hatinya. Yang kedelapan, mendapatkan pahala. Yang kesembilan, mendapatkan banyak kebaikan. Dan yang kesepuluh, berinvestasi amal untuk di akhirat. Para hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah, perkenankanlah saya untuk mengajak bersalawat bersama. Ayo, salawat bersama, ayo. Semoga salawat ini memberikan kita syafaat yaumil akhir. Amin. Oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayo. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah Ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah Ala Yasin Habibillah. Tawassalna Wes. Bismillah. Sudah. Satu kali lagi. Satu kali lagi. Terakhir penutupan, sekarang penutupan. Wa kulli mujahidin Hidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Ya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Dan tak lupa kami ucapkan terima kasih yang punya hajat Bapak Saji dan Ibu Sukamah Kok apal yang kamu? telah menghadirkan. Kok apal Kiai. kamu? Kamu dibilangin siapa kalau yang punya hajat? Ngaku leren baca. Bapak Sajid sama Ibu Sukama. Kamu dikasih tahu siapa? Kakak. Oh kakak.
Terima kasih kepada Sahibul Hajah, Bapak Saji sama Ibu Sukamah. Terus yang telah menghadirkan Kiai Haji Anwar Zaid di Desa Jatimlerek. Semoga pernikahan kakak Aris dan kakak... tak pikir pernikahan mama. Semoga pernikahan kakak Aris dan kakak Kristina semoga menjadi keluarga yang sakinah, wamadah, warahmah, mempunyai keturunan yang soleh-solehah dan menghafal Al-Quran. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Saya akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridul wa inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pinter kamu. Rumahnya mana tadi sayang Silsa? Pelabuhan. Pelabuhan. Enggak tahu saya kalau Silsa anak yatim. Abah minta maaf ya. Abah dulu pernah lihat kalau aku pernah naik. Di mana? Di Kepondoko. Kepondoko? Iya. Udah pernah? Udah. Apa kok lupa? Udah lama. Udah lama? Ya. Udah dapat sarung waktu itu sama Dada? Udah. Bener? Udah. Dapat sangu? Iya. Dikasih berapa sama Abah? 50. Masa? Gak mungkin Abah ngasih cuma 50. Tapi kan Abah belum tahu kalau saya anak yatim. Abah belum tahu kalau Silca anak yatim. Waktu itu Silca tampil apa kok? Enggak sampai tampil? Sampai. Tampil apa? Hafalan. Hafalan apa Silca waktu itu? An-Naba sama Al-Insyiqaq. An-Naba sama Al-Insyiqaq? Iya. Masa sih cuma dikasih 50 sama Abah? Iya. Masa Abah lupa? Ya lupa lah. Poniran tak kayak 200 kok. Masa Silca cuma dikasih 50 sama Abah? Lupa Abah. Bener lupa Abah. Enggak tahu Abah. Maaf ya Silca ya. Nanti Silca kalau mau mondok di tempatnya Abah. Memang mau. Memang mau. Memang pengennya mondok di tempatnya Abah. Katanya Abah kalau anak yatim digratis. Iya memang. Yang enggak yatim aja gratis semua Silca. Yang enggak yatim gratis semua. Meskipun nggak yatim kalau di tempatnya Abah gratis. Yang yatim itu malah insya Allah tiap bulan ada uang saku untuk mereka. Kalau yatim semuanya total. Yang nggak yatim aja kok Silca, mondoknya nggak bayar, kitab-kitabnya juga dikasih, makan juga dikasih, seragam sekolah juga dikasih, SPP sekolah juga nggak bayar, cuman bayar SPP sama LKS sama ujian aja. Itu yang masih punya orang tua lengkap. Yang yatim enggak bayar. Seneng aku nanti kalau sekarang udah ya hampir 700-an yang yatim. Kalau total 2.500-an. Ya Silca, sekarang tak kasih sarung lagi. Enggak apa-apa. Nah ini sarung mangga. Ayo kata-kata ayo. Sarung cap mangga, sarungnya dikasih Abah Anza. Heh, Pak Poniran meringis. Sampeyan gak melu maca kaya ngono. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Ini sarungnya. Hatur suwun. Nggih, sami-sami. Terima kasih. Gantinya yang tahun kemarin. Oh nggih. Makasih. Sama-sama. 200 masa kalah sama Pak Poniran. Tak tambahi lagi kamu Silca. Semoga Abah Anza diberi rezeki yang berlimpah. Amin. Sehat walafiat, panjang umur, selamat dunia akhirat. Amin. Wes matur suwun, matur suwun. Udah dulu ya sayang ya. Yatim piatu malah. Bukan yatim piatu Abah. Hah? Anak yatim Abah. Apa? Anak yatim bukan anak yatim piatu. Oh anaknya yatim bukan piatu. Iya ibumu belum.
Apa itu nyanyi nggak ada hubungannya sama Silca. Cuma yatim kan piatunya enggak katanya. Piatunya belum. Cah pinter iki, anak pinter iki. Pinter ya sayang ya. Nanti sekolah yang sungguh-sungguh, belajar yang rajin, ngaji yang rajin. Nanti Silca jadi anak solihah. Amin. Sopo Bapak Saji kalian Ibu Sukamah sekeluarga disuwuni derek ndongake manten kekalih niki, moga-moga diparingi rukun. Rukun niku kudu didhisikne. Wong iki kapan rukun kepengin napa ae dituruti karo Gusti Allah. Allah piyambak sing jamin ana salisu syarikaini malam yakhun ahaduhuma sahibahu. Aku Allah siap dampingi wong loro sing gelem rukun. Pengen apa tak kei, butuh apa tak paringi, enek masalah apa tak bantu, tak tulungi. Sing penting gelem rukun, siji ora nyusahno sijine. Wong lanang wong wedok sak bojone kok gelem rukun, didampingi karo Gusti Allah, ditulungi karo Gusti Allah, dicukupi karo Gusti Allah. Pokok siji ora nyusahno sijine. Sing lanang ora nyusahno sing wedok ora nyusahno sing lanang. Suami tidak menyusahkan istri, istri tidak menyusahkan suami. Soalnya ngapunten, kadang-kadang ono wong lanang iki senengane nyusahno sing wedok. Wonten napa mboten? Wonge teko. Lungguh ngisor kena kursi. Ya kursine ijo kok. Ono wong lanang iki senengane nyusahno wong wedok. Kapan bar metu kok njaba, mulih petuk bojone. Sing diomongi wong wedok ayu. Oh, biasa. Angger petuk bojone bar metu kok njaba niku mulih sing diomongi wong wedok ayu. Dek, apa? Aku mau no pasar dek, petuk wong wedok ayu. Ya bener rondo, tapi urung duwe anak Dek. Ayu, umpama cara dadi bojoku yo cocok eta. Tapi yo piye maneh wong aku kadung dadi bojomu ya elek-elek yo wis tak telateni. Wong wedok diomongi ngono gak yo megap. Kaya iwak diobati. Ono wong wedok iki ketoke omongane halus nek ambek sing lanang, tapi gak telati. Ketoke omongane halus, tapi gak telati. Mas, apa Dek? Wong iki nasibe kok ora padha ya Mas ya. Iya Dek lapo. Lah iya to Mas. Dulurku dirabi wong sugih. Misananku ya dirabi wong sugih. Kancaku Mas lagi rong wulan dirabi wong sugih nang ganteng ngono wonge. Aku kok tiba oleh sampean to Mas. Wis ora gablek dhuwit rupane elek bisa. Aku ya ora apa-apa Mas, aku ya sadar wong ngene iki ya takdir. Ya dongakno muga-muga aku kuat menghadapi sampean. Wong lanang diomongi ngono gak ya ndiluk terus menghendengkan cipta. Metu ka omah nang kluyur ngenes lungguhno perapatan lenger ngantri durubung laler. Anek wong wedok iki ketoke ngomongke halus tapi celekit ngono. Enten apa mboten? Iki wonge ya teko. Ketoke saiki wonge nganggo kudung coklat tok. Halus nek ngomong tapi celekit. Mulane kula sampean disuwuni donga muga-muga mantene rukun. Amin Allahumma. Pokoknya gelem rukun ora bakal lara uripe. Mergo ditulungi terus karo Gusti Allah. Lah rukun niku ora gampang. Tolong dipirengaken kula ngomong 20 menit mawon. Ora
melok ngundang rasa cerewet. Rukun niku angel. Soalnya menungso niku gadah nafsu. Lah jenenge nafsu niku biasa mentingno awake jaluk menange roto ngono kuwi. Wong Kanjeng Nabi tahu gadah sahabat kalih wong loro iki padha apike tapi ora rukun. Kanjeng Nabi wis usaha nasihati cek gelem rukun tapi ya tetep ae ora rukun. Kanjeng Nabi sedih terus didhawuhi ambek Gusti Allah, Muhammad aja susah, pokoknya tugasmu ngandani, tugasmu ngomongi, nuturi, wis mbok nasihati, wis mbok tuturi ya wis. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Umpama donya sak isine iki lho mbok entekno gawe bandani wong sing gak rukun cek dadi rukun, ngantek donya entek mbok gawe bondo, awakmu gak iso ndadekno rukun. Sing iso ndadekno rukun niku cuma aku, ngono jare Gusti Allah. Pokoke tugasmu nuturi, mbok omongi, mbok kandhani, mbok nasihati, ya wis. Marine iku wis urusanku. Ngoten niku ngendikane Gusti. Lha iku Kanjeng Nabi, apa maneh trimo Kanjeng Abah Hamzah. Kula tugase ya mek ngomongi sampean. Kula nggih mboten saged benerno ngapikno, mboten saged. Mulane aku ya gak kaget nek wong sing pas aku ceramah tak omongi nang wonge terus gak berubah dadi apik. Kok berubah dadi apik? Paham omonganku ae enggak? Kula gak kaget, ono iki wonge kudune ireng kok. Ya ketok ayo mentang-mentang tapi gak mudeng. Aku yo gak kaget anjene aku yo gak iso mahamno. Iso cuma ngomongi. Lho, kuwi sahabat Kanjeng Nabi, apa meneh wong pelandaan. Desae apa iki? Napa? Panjen. Napa maneh wong panjen? Kon rukun angel. Kadang ana wong padha pintere gak rukun kok. Iku yo gak mergo kurang pinter. Wis pinter tapi ancen pinter rukun niku angel. Enten mboten kira-kira wong padha pintere gak rukun wonten mboten? Yo wong panjen. Wonge saiki teko. Wonge ndopro ndok ngisor to lungguh kursi. Lungguh kursi. Bajune lengan pendek ta panjang? Koploke warnane putih ta ireng? Oh iko berarti mlepuk itu. Lungguh kursi lengan panjang koplo ireng. Dudu Pak Kapolsek tenang aman sampean. Aman sampean koploke putih kok. Iki mau wonge koploke ireng kok. Bajune lengan panjang. Lungguh kursi iku. Kursine ijo warnane. Sampeyan aja kaget. Ana wong padha tuweke lho gak rukun. Apa mergo kurang tuwek? Ya enggak, wis tuwek kok. Rukun niku angel. Wong pinter ngajine ya pinter kadang-kadang. Tapi dikon rukun angel. Lho kadang gak ambek wong liya. Ambek dulure dhewe lho gak rukun, gara-garane sepele pembagian warisan tanah kaca sak meter ya. Ambek dulure dhewe nang gak rukun. Wonten apa mboten? Ya wong panjen. Wonge ya teko. Kudune ping ketoke wong. Wonge ambek kipasan kok saiki. Ya Allah, apa mana ambek tonggo gawampang gara-gara buruan balik gak imbang lho. Kacek gula 2 kilo lho.
nek gak wawuh gak rukun pirang-pirang wulan wonten apa mboten? Ya wong panjen. Wonge ya teko. Udunge warna ya Allah. Halo. Mulane semoga-moga dulur-dulurku wong pancen iki rukun-rukun kabeh. Amarga sing iso ndadekno rukun niku Gusti Allah. Mulane kula sampean disuwuni donga. Pancene donya iki ana kekuatan loro, sing kuat sing hebat. Nomor 1 takdir, nomor 2 donga. Takdir niku rencanane Gusti Allah, ketentuane Gusti Allah. Kuat. Sapa sing iso ngalahno rencanane Allah? Sapa sing iso ngalang-alangi rencanane Allah, ketentuane Gusti Allah. Nomor 2 donga. Lah donga niku janjine Gusti Allah. Iku Gusti Allah lek janji nang kawulane udhuni astajib lakum. Donga nang aku tak turuti. Nek janjine Allah pasti seje karo janjine wong tok panjen. Janjine Allah pasti gak ada yang bisa menghalangi. Berarti takdir itu kuat, donga ya kuat, padha kuwate. Tapi kira-kira luwih kuat ndi? Ternyata Gusti Allah sering batalno rencanane sak perlu nuruti dongane kawulane. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Jadi Gusti Allah niku kadang-kadang menghapus apa sing wis dadi ketentuane, dibusek diganti ketentuan anyar mergo nuruti dongane kawulane. Halo? Ana wong panjen di takdir sampai Allah, diputus sampai Allah uripe melarat loro-loronen. Jangan tenang. Wis melarat loro-loronen. Wonge lu sregep ndonga, njaluk rezeki kathah, njaluk sehat. Lho iki takdir melarat loro-loronen iso dibusek karo Gusti Allah, diganti keputusan anyar. Sugih, sehat. Ngono, Bu. Mulane aja males ndonga. Lah akhir-akhir iki wong-wong iki do aras-aras ndonga, jarine pegelen. Ya ngono yang menelek ndonga ya pancet ae. Nyatane melaratku ya awet kok. Pegelen jarene. Wong kadang ana kiai ape ndongae dijawil kok. Nggih, aja suwe-suwe lek ndonga. Aja dawa-dawa. Ndok kene ya wis ana model ngono. Padahal donga iku kuat, donga iku penting. Dituruti gak dituruti wong donga niku ibadah, wis oleh ganjaran. Pun kula sampeyan donga iki pantes Bapak Ibu. Wis mestine. Lapo kok ngono? Soale menungso iku gak iso apa-apa, gak duwe apa-apa. Lah ndonga iku njaluk nanggone sing iso apa-apa, njaluk nanggone sing duwe apa-apa. Dadi pas kula sampean menungso iki gak iso apa-apa, ndonga iku njaluk nanggone sing iso apa-apa yaiku Gusti Allah. Kula sampean menungso iku gak duwe apa-apa, lan ndonga iku njaluk nanggone sing duwe apa-apa yaiku Gusti Allah. Pas menungso niki asline kan gak iso sih. Modelmu kok koyo gak paham ngono tak omong. Gak iso iku asli kanggone menungso. Iso iku coba. Mulane akeh wong uripe blai gara-gara rumangsa iso. Akhire sembrono, gak gelem sendenan nanggone sing iso, gak gelem njaluk tolong nanggone sing iso, yaiku Gusti Allah. Mergo dekne rumangsa iso, akhire sembrono, gak gelem ndonga,
gak gelem njaluk tolong nanggone sing iso. Lho. Akeh wong uripe slamet mergo rumangsa gak iso. Akhire dene sendenan karo sing iso. Lapo-lapo yo njaluk tolong nanggone sing iso. Slamet uripe. Mulane sampeyan nek kepengin slamet, aja pisan-pisan rumangsa iso. Soalnya sampean ku asline gak iso. Sampeyan nek kepengin slamet, rumangsa gak iso. Akhirnya sampean hati-hati, gak sembrono. Apa wae sendenan karo sing iso yaiku Gusti. Apa wae njaluk tolong nanggone sing iso yaiku Gusti. Nah, sendenan nang Allah, njaluk tulung nang Allah iku carane ya apa? Lewat doa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sama nek gak percaya menungso ku asline gak iso. Umpama menungso iku iso, wong sing uripe paling sehat, umure paling dawa iku dokter. Wong dokter sing paling ngerti penyakit, ngerti obate. Umpama iso, dokter-dokter itu ya sehat-sehat, nang umure dawa-dawa. Tapi nyatane mboten, sak pinter-pintere dokter ya padha karo wong sing gak dadi dokter. Kadang ana dokter pau pinter, spesialis jantung, mati enom kena serangan jantung. Ana dokter spesialis kulit ya gudi kene. Meriksa wong ambek kukur-kukur. Nggih, enten kok dokter spesialis mata. Beleken ngono ku ya enten. Umpama menungso niku iso, anak sing paling pinter niku anake guru. Guru iku iso nginterno anake wong. Dan neo anake dhewe tambah pinter-pinter. Tapi nyatane akeh anake guru gak patek pinter. Enak anake guru sekolah peringkate sejumlah muridé. Rankingnya lo sejumlah muridé. Murid dhewe padahal ibuke guru, bapake guru, anake on. Halo? Terus napa ora iki? Umpama menungso iku iso. Wong sing klambine paling apik iku ya penjahit. Enggak enak klambi wong liya yang apik-apike ngono. Mestine klambine dhewe lah tambah apik-apik. Nyatane lak boten. Penjahit iki klambine elek-elek wong sing apik didol. Dhewe ana tangga sampean wedok dadi penjahit tontokan klambine ame daster beberapa puluh sampai talungan meteran emang. Lho nggih bener. Umpama menungso iku iso, omah sing paling apik ya omahe tukang. Tukang iki lho gawe omah wong liya yang apik-apik modele. Mestine gawe omahe dhewe lah tambah apik. Nyatane tukang rata-rata omahe gak dadi-dadi. Lho ya ora enek duwike jare bojone. Ora kober garap omahe dhewe. Rata-rata omahe tukang gak dadi-dadi. Nggih bener. Lha umpama menungso iku iso, anak sing paling gagah anak polisi. Enton-enton bapake dadi kapolsek gagahe ngono. Ndahne anak ya gua gagah-gagah. Tapi apa kabeh anak polisi gagah-gagah? Yo enggak. Ana anak polisi yo cacing ngene. Ono kok. Iku bukti lek anjen menungso gak iso. Bu. Ngono gayane wong panjen. Wah, anakku tak didik saiki apik-apik kaya iso-iso. Sampeyan kok didik anak. Gawe anak iki sampeyan gak iso. Sapa sing iso gawe anak? Aku saiki gaekno. Loro ae tak gone mulih. Kok gawe? Sampeyan ngetokno lho gak iso. Sapa ngomong iso? Ayo saiki tono telu, ayo ndang. Ayo tanteni. Ndang tono. Ayo ndang tono anak telu. Gak iso-isomu mek ngeden tok lho. Leh, umpama ibu-ibu iso ngetokno anak, aku yakin gak ana wong wedok sing gelem meteng suwe-suwe. Nek tak abote gak karuan kok manus gedhe mendhe-mendhe degek-degek ngono ae. Lha apa dikembul suwe-suwe lek iso ngetokno? Dadi gembol seminggu nang kitokno ngono.
Ayo bantah. Anjene sampean ku gak iso. Yo kalah gak ngalah anjene gak iso temen. Ayo nampakno telu tanteni. Halo. Lah iya kok gawe sik lho saiki lho nek digaekno tak enteni. Iso aku yang gawe ote-ote udah ngono iso. Halo. Dilanjut Dene. Rumakna ta? Lah menungso iku asli gak iso, ndonga iku njaluk nanggone sing iso. Dadi pas apa ae aja ninggal do. Mulane sampeyan lagi diulangi, kate turu dikongkon ndonga. Bismika Allahumma ahya. Ya. Kate metu teko omah dikongkon ndonga. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. Kok kaya gak patek tau ndonga ngono modelnya. Halo. Tangi turu ya dikongkon ndonga. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Niku lek tangi sak durunge subuh. Lah nek jam 8 isuk lagi tangi dongane yo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pokoke ndonga. Kate kumpul bojo ya dikongkon ndonga. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kumpule kate mangan bareng pikiranmu yo. Nek ana wong ngomong kumpul bojo terus pikirane ngono iku. Kumpule kate mangan bareng wae. Ya Allah barik lana fi marzaqtana. Wa qina adzabannar. Saiki orang hidup di dunia itu yang dicita-citakan, yang diharapkan apa sih? Nah aku ngomong apa sih sama jawab apa dong? Ngono lho. Kalian nih orang hidup di dunia itu yang diinginkan, yang dicita-citakan, yang didambakan, yang diharapkan itu apa sih? Nah ini apa doendel ya? Umpama ngene iki nanti ribeti karo bakul selintas, selintis, sliwar, gak kira iso tertib ngene ngajine. Nggih napa mboten? Ngono mulane aku gak perkara jahat mboten. Ana dikai waktu dhewe-dhewe. Ngoten lho maksude kersane tertib. Kok bakul wong panitia mawon lho misale wayah wis ceramah, wis ngaji kok intak-intik bagi-bagi departemen perbadokan. Aku yang mau ngaji. Mau kayak waktu dulu yang diinginkan oleh manusia hidup di dunia itu sebenarnya apa sih? Ini aku kan seneng sing tekan ndok kene iku kabeh padha kok karepe. Nomor 1 pengen disenengi Allah, nomor 2 pengen ayem bahagia. Wes ya yang bahagia itu untuknya akhirat itu otomatis. Orang usaha akeh-akeh pengen apa nih? Lah iya kan nek ketemu aku kan ayem, masuk ayem kuwi. Wes tok loro ngene, ora usah akeh-akeh sampean. Siji disenengi Allah, loro ayem bahagia. Wes. Lah sehat iki masuk ayem bahagia. Piye toh? Halo? Saurut nomor 1 pengen disenengi Allah, pengen diridani Allah. Uang itu nek wis disenengi Allah orang arah keleleran, ora bakal ino, ora bakal rekoso uripe, mesti mulya. Mergo Allah seneng, donga sak donga yang dituruti, mergo disenengi Gusti. Jaluk sak jaluk dikei, mergo disenengi Gusti. Sama nek suweneng karo anak iki jaluk sak jaluk sama usaha nuruti iki napa mboten? Allah yang ngono nek wis kadung seneng karo wong panjen. Jaluk sak jaluk dituruti soalnya Gusti Allah seneng. Lah nek ra seneng, halo. Nek ra disenengi, jaluknya uang kok. Paham nggih?
ibadah sampeyan iki senajan titik diterima ambek Allah, mergo Allah seneng. Wes kurang apik titik-titik apa-apa wong aku seneng, tak terima ngono jare Gusti Allah. Iki penting soalnya ibadahmu kan modelnya gak patek bejaji. Ya Allah, aja mantau to rek. Wong aku ngomong ya tak ukur awakku dhewe. Salat yakin wong panjen iki nek salat 99% ngelamun. Oke bener? Podo. Ngono ku bejanji ta. Yo enggak lek noto pengen khusyuk gak karuan bisa. Usut. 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 Sendakep yo sampai melonggar-melonggar. Allah. Kaya jajan wis kabeh alhamdulillah kabeh. Rane udah garing tenan tapi kan. Allahu Akbar. Diatur ngene yo bongko urip. Allahu Akbar. Wong duwe gawe ana ae ngene iki. Allahu Akbar. Lho nggih mboten? Lha ngono ku lek sampean gak disenengi yo gak diterima. Lah nek disenengi, yo wis gak apa-apa tak terima. Wis apik wis gelem entul-entul jadi duli-guli ndut. Wis apik wis gelem nurut kok. Entul-entul jadi guli-guli ndut gobek-gobek. Hah? Wis apik wis diterima, disenengi kok. Mulane yo ayo ditambahi rek salate, salat sunah barang ngono iku lho. Ora pate apik nek akeh engko ngelumpuk dadi apik ngono lho Bu. Poso sama nyoba bejanji ngono. Kok ya Allah poso mung Ramadan tok ngono. Iku syukur gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo. Lho ya toh? Tangan ya gak poso, kuping gak poso. Poso kok ngrungokno wong rasan-rasan. Aku gak melok ngrasani nek ngrungokno tok, ya setel bae. Tanganmu ndak puasa, kakimu ndak puasa, telingamu ndak puasa, kemudian cangkemmu itu juga ndak puasa, matamu juga ndak puasa. Terus siapa ngomong matamu dulu? Aku bahasa Indonesia kok ndak puasa kok. Mulane ditambahi poso sunah ngono lho Bu nggih. Gak patek apik ning ngelumpuk akeh engko suwe-suwe dadi apik. Ayo nek ulang apa kae Rejeb poso, ana Tasu'a Asyura poso, Tarwiyah Arafah poso, ya sak ganggae poso Senin, Kamis. Iku rutin Kanjeng Nabi. Ra tau ninggal poso Senin, Kamis. Ayo panjen tiru. Nek gak kuat ya dibagi gak apa-apa, bapake sing Senin, ibuke sing Kamis. Dadi angger dina Senin bapake nyenen, angger dina Kamis ibuke Kamis. Sodako ya gak bejanji. Lho kok gak bejanji sih? Ayo ngene iki misale lho, sampean nggo dhuwit. Terus ana panitia kanggo masjid, kanggo TPK, lele kerdus. Sampean nggo dhuwit 100.000, 50.000, 20.000 ana kabeh dhuwitmu. Ngono ku panitiane mbok cemplungi pira kerduse? Wong pilihane lho cuma 100.000, 50.000, 20.000. Sing dicemplungno 2.000. Wong panjang ki ayu-ayu tapi kopok. Pilihannya cuma 100.000, 50.000, 20.000 lah. Sing cemplungno kok 2.000 iki. Lha ngono ku kaya gak bejanji arane. Makanya ayo usaha supaya disenengi Gusti Allah. Lah sampean saiki penasaran di mana letak cintanya Allah? Ternyata cintanya Allah itu yo gak angel kok, gak adoh kok. Ide ambek sampean. Di mana? Donggone wong tua loro ridallah fi ridal walidain. Samane pengen disenengi Allah, ya wong tua loromu kuwi dalane. Mangkane sampaikan di Nabi lek dawuh kae rahima an rajulin tadruka walidain walam yadkhulil jannah. Growong cilaka ana wong isih ketunggon wong tua loro
kok nganti gak iso mlebu swarga. Mergo wong tuwa loro iku dalan paling gampang kanggone anak supaya iso mlebu swarga. Ayo sama nek pengen oleh ridane Allah, disenengi Allah, enak uripe sampean, nyenengno wong tuwa, mulyakno wong tuwa, aja ngremehno wong tuwa, apa maneh nglarakno wong tuwa. Anak iki janji gelem mulyakno wong tuwa, nyenengno wong tuwa, mesti dienakno uripe donya akhirat karo Gusti Allah. Anak iki sehebat apapun ngremehno wong tuwa apa maneh nglarakno wong tuwa, mesti lara donya akhirate. Naudzubillah min. Ayo Bu, luweh mentingno wong tuwa tinimbang awake dhewe. Ngono. Ngapunten, wong panjen iki selama iki uripe ate andi, nyenengno wong tuwa karo nyusahno wong tuwa. Alhamdulillah nek sadar. Dari nyusahno wong tuwa kae cilik kok. Kula samane ora patek tau nyenengno wong tuwa, malah nyusahno wong tuwa kae cilik. Cilik wis nyusahno wong tuwa, rewel, nakal. Sekolah ya diragati, ngaji dibandani, apa-apa dibandani wong tuwa. Lho sampai wis rabi, wis omah-omah dhewe lho sik nyusahno wong tuwa. Wonten napa mboten wonten? Wonge ya teko. Wis omah-omah dhewe, wis duwe anak dhewe lho sik nyusahno wong tuwa. Lha wong tuane dikongkon ngomong putu kok. Anak telu dibiyokno wong tuane kabeh. Enten mboten ngoten? Enten. Lho kok lek nyenengno wong tuwa kapan? Bu? Ayo saiki diwalik. Kula sampean sementara iki sik luwih penting awake dhewe timbang wong tuwa. Ayo diwalik saiki. Luwih penting wong tuwa timbang awake. Ngono. Sampeyan umpama kok pengen gelang nang gedene 10 gram. Tak apa-apa sampean tuku. Tapi yo ibuke sampean tukokno gelang 20 gram sik. Kok sampean lagi tuku sing 10 gram iku. Ngoten nggih? Pret. Lah ya wong mak wis tuwek kate lapo gelangan bareng. Lha rumangsamu nek wis tuwek gak seneng ta nganggo ngono. Ya seneng padha wae. Takono ta sing wis tuwa-tuwa. Mbok nggone gelang kalung kok soweneng. Sama nanti tuku kelambi regane 750.000. Tak apa-apa tukuan. Tapi ibuke sampean tukono kelambi sing regane 1,5 juta. Iku arane sampean mentingno wong tuwa timbang awake dhewe. Ngoten nggih? Preketek. Bejo-bejone anak dengan ngeri wong tua itu umpama ya anak itu ngerti barokahe ngrumat wong tua, dieloki wong tua, rebutan pengen ngrumat wong tuane ya padha karo panjen kene lah rebutan moh